iki seneng-seneng ujube elek-elekan. Iya, Mas Gareng Semarang sing kepareng lenggah. Ayo, kiprah cara wayang wong sing ngendang iso joget iki ngendangi Mas Gareng. Ayo, ricik-ricik Solo we, ricik-ricik Solo. Monggo ayo diaturke, Pak. Yo. Pandhawa ya maksa nek bedane. Iso golek duit, Mas. Lah nggih. Yen diarahke iso golek duit, gacuk golek pangan. Nggih, panjenengan ya kudu matur nuwun karo sing ngukir jiwa raga panjenengan to, Mas. Nggih, alhamdulillah. Matur nuwun wong diparingi warisan sing ora entek dipangan. Nggih, mila kula niki ya anu kok, Mas, ya pripun nggih. Matur nuwun karo Kang Rama napa menika wong tuaku sing ngukir jiwa ragaku. Jenengan kali kula niku padha mung bidange beda. Leres. Panjenengan anak dalang dadi dalang, kula anak dagelan dadi dagelan, anak garing dadi gareng. Nggih. Kabeh warisan, Mas. Sampean dikei warisan mobil entek didol. Bener. Dikei warisan omah pandemi wingi ya mesti kemedol. Nggih. Ning gandeng kepinteran sing diparingke dadi awet. Mila ana tembungan aja wani karo sing nyipta urip, aja wani karo sing ngukir jiwa raga. Amin. Nggih to, Mas? Nggih. Dadi kula niku ya kudu ngetokke wong paribasane yen tanpa ana wong tuaku ora bakal enten Petruk kok. Pun saestu, Mas. Mula ngeten, siapapun yang mendorong kemajuan gitu, tumrap nyang awake dhewe iki kudu diketokke, ora kok terus napa niku nglalekke dupeh
paribasane duwe jeneng paribasane kita. Nggih, mboten terus kenal. lali karo mula bukane. Ha iya. Kula riyen milih gareng niku jane nganu Mas, melalui proses Mas. Nggih, nggih, heeh. Dadi teng Ngesti Pandhawa niku anak TIY yen cara nggen kula TIY Ngesti Pandhawa niku iso nabuh, iso joget, iso dadi wayang. Nggih. Lah niki dadi pilihan. Kenapa kula kok milih dadi gareng? Nggih. Wong gareng iki dandane elek. Iya. Pilihan kula tiba teng gareng mergo bapak kula riyen lak gareng. Nggih. Ping pindhone dadi sapa mutah? Tes. Sapa kok mutah iki? Dadi kula milih gareng niku enten sebabe mergo yen dadi dagelan gareng atau profesi dagelan nganti tuwek waton gelem berkarya tetep iso payu. Nek yen sampean dadi penari yen rupane wis dledek tuwek dadi penari disawang ya wis ora pantes. Ngoten ya, Mas. Nggih, dadi pilihan kula tiba teng gareng nggih alhamdulillah iso nggo cagak urip. Pilihan panjenengan ku wis dituntun karo sing nyipta urip lumantar kongkonaning sanubari. Betul, rumangsaku Ya, kabeh iso lancar ya, Mas. Oh, nggih no. Niki pancen nggih buktine dalu niki nggih iso nglipur piyayi kathah. Niki nggih termasuk sing kula goleki, Mas. Oh, ngoten ya. Dadi kula duwe pendirian orang yang paling bahagia itu adalah orang yang bisa membahagiakan orang banyak. Tembunge sak becik-beciki wong sing napa niku becik tumrap kanggone wong liya ngoten iki. Betul, dengan saya membahagiakan orang lain berarti saya banyak teman. Lah niki sing kula goleki. Kenapa kula seneng banyak teman? Sok yen mati genono sing layat. Oh. Mergo yen mati sugih blegedu pinter pangkat dhuwur mati ora ana sing layat ngenes-ngenes. Buktine lagi mohon kelakon. Lah pripun? Pandemi wingi sing mati ora ana sing layat. Oh iya ya, Mas. Lah niku lak ngenes niku mawon mergo wabah. Lah yen mergone ora iso srawung karo wong mati ora ana sing layat saya ngenes. Lah niki mumpung akeh wong, Mas jane. Terus aku mbok kon mati. Ora ben disekseni dawuh jenengan ya ta. Ben ndongake sampeyan ki panjang umur ngono lho. Iki ayan rembug mati tak jlentrehke mati lho iki. Nggih, pripun karepe? Mati niku MATI. Iya. M manusia semuanya akan mengalaminya. Leres. Niki dicatet nggih mergo niku takdir. A akan tetapi waktunya tidak ada yang mengetahui. T tidak harus yang tua dulu. Tidak harus sakit dulu. Nggih. I ini adalah rahasia ilahi. Nggih. Dadi iki dihati-hati apa yen dupeh luwih nom terus matine suwe urung karuan. Ngono ya, Mas ya. Yen kontrake wis entek ya bablas. Urung karuan. Mesti nek tuwa dhisik ya, Mas ya. Urung karuan. Ngono. Jenenge wong kabeh ora ngerti kok. Ora ngerti, ora kudu lara sik. Waras wiris teksek ya akeh. Joget. Ayo joget. Ora. Mboten niku joget niku nek kekeselen kan ya ora apik, kudu nganggo leren ya ta. Nah. Ini yang ngerti. Mula niki donya ki sawah tegale awake dhewe ya ditanduri bab sing becik karben ngunduh sing becik. Paling tidak kita partisipasi pada kota kita dalam hal membangun. Nggih, contoh niki wau Mas, Kecamatan Banyumanik niku. Paribasane wiwit tandur nganti subur dilakoni kanthi telaten. Iki apa meneh Semarang wis 475. Iya. Kuwi artine 4 penjuru telah dibangun demi menuju Semarang hebat. Nggih, terus tujuannya untuk memajukan kota dan memakmurkan masyarakat. Leres. 5 sila sebagai landasan dalam membangun kota Semarang. Nggih. Lho aku ki nyonji angka ki wis des. Nyonji kaya kok malah togel to iki. Wonge nek kulinane ngonceki. Nah, ngono lho. Nggih. Ya bakune sekamat-kamat to Mas, wong niku kekancan sing becik itu salah satu untuk mempererat tali persaudaraan. Betul. Kekancan sing apik kuwi tidak saling merugikan. Betul. Ya ta.
ana kanca nandur wiwit saka winih nganti dadi subur. Betul. Nek pengin ya piye carane Gareng pengin Bagong pengin wah Mas Gareng kok ngono aku pengin ya ajar Gareng wiwit saka nol. Ning Ngono ora yen aku Mas, nggih. upama ana wong madani aku Gareng aku malah welcome. Oh nggih. Welcome. Aku malah terbuka pintu terbuka sapa sing arep sinau Gareng dagel Gareng sinau karo aku monggo. Arep nganggo bahan kuwe nggonen. Nggih. Wis ora masalah. Tapi padha bahane nggih niku rokok niku kula udut rasane enak, urung karuan dirokok diudut wong liya rasane enak. Leres. Mula lebih baik jadilah dagelan dengan ide-ide kreatif sendiri. Nggih, apapun itu, nggih to. Nggih. Pancen sawahe tangga ki luwih ijo ning awake dhewe kudune piye carane ngregani sawahe dhewe ya to, men subur kaya theke tanggane, ngono. Sik kuwi sawah apa nandur suket kok Iya. ijo. Ya jenenge wong napa niku jenenge wong disawang niku ora ketok sukete paribasan kaya karpet digelar ngoten nika. Betul, betul. Nggih, ya. Yo niki ujube seneng-seneng. Wonten ingkang ngersakaken jineman Sarkara. Ya. Diaturi wong Saking Bapak Muklas. Heeh. diaturi Mas, aku yo mung kari ngrungokke kowe kok. Oh nggih, heeh. Aku kok jineman wong tumonan kowe ora iso kok. Kula nyuwun dhateng Mbak Rizky ya, Ainanda Utami ya, jineman Sarkara kaya ngapa. Pokoke angger sinden iki gawanane fresh care suarane apik. Ngono ya, Mas. Kowe angger ya Mas, ya Mas. Lah Oh, niku nggo njaga anu kok Mas swara kok. suara stamina. Mas Gareng. Nun. Wah. Kok le. Loh, ketok yen isih semangat. Ya. Nuwun sewu minangka wakil para kadang LPMK Nggih. Romo Haji Suparman MTB mangke badhe dono semanten. Menika pakar tayub. Oh. Bapak sinten kalau mau? Bapak Suparman. Nggih. Mangke dipun aturi nggih. Nun sewu sawe goeng diri Bapak Superman. Kok Bapak Sapa jenenge? Supermi. Pak Suparman. Wong senengane kok. Wajan kaya ludruk ya ade. Assalamualaikum Mas Petruk, Pak Ngadinu Pondok Ungu. Bekasi hadir nggih. Nggih. Nyuwun sinom Parijata. Oke. Oh. Gending menika kunjuk dateng Bapak Haji Anom Surata nggih. Engko kula kintun nggih Bapak, niki Bapak ya monitor saka dalem. Nggih, wilujeng Mbak Yu. dalu Pak Anom. Nggih Pak, gile Mas Gareng Pak. Nggih. Jai mawon Pak. Niki ugi kula kintunaken dateng Mbak Yu kula sing aduh. Bapakmu karo aku ngepet-pet lho, kowe arep mateni tok. Nggih, terus menika monitor via YouTube Bapak Eko Suroso. Wah, Bak Keramat. Nggih. Ya. Monggo. Aku iket mau sik mikir lho, kaya ana wong dodol kopi kok dalangan sepeda apa dalangan apa? Bareng tak mati iki pedalangan gitu. Oh, pedalangan. Tak kira kopi saka dalangan sepeda. Nggih. Kene atek-atek. Monggo Bapak Suprapto Sragen, Bos Kerawitan Endah Laras nyuwun lagu sambung wanci dalu. Waduh, iki sing sak didereki Fahmi Rizky. Endah Laras. Titip salam hormat kagem Mas Petruk nggih. Streaming SBA TV. Terima kasih. Apa grup apa ki mau? Endah Laras. Dong. Apa? Biasane ngono ya Naryan. Iya. Iki bintangnya ya loro kuwi Fahmi Iki Fahmi karo Rizky iki. Nek pas lagi nanggon apa campur sari lho ditelepone kenyih ora gelem nampa. Aku ki arep nyawer ora ditampa. Ya wis aku. Dikira wong tipis apa piye aku iki. Ha iya. Ya. Capa Ya aja hati-hatimu ya sing ngono kuwi bosmu Bayu ngelokke kaya ngono kuwi. Sabar ya, Nduk. Nggih. Heeh. Ya Mbak Rizky. Suarane empuk bejane Sardi sing arep ngepek. Sigit kok Sardi. Calonmu Sigit to? Heeh, Sigit kok Sardi. Aduh bendina tak undang Sardi ya kuwi. Wardi lah. Wardi Gori. Keduren nek ngene iki. Ya.
Wah, mulane ora udan. Lah apa? Bengi iki jebule ditunggoni Tatang to. Tatang sing urip lho kok dadi topeng waja. Awake iso ireng janges kuwi. Iki Kakang Adi karo nganu si sapa mau Sunar. Sunar iki ndi ana wayang kulit ana iki karo Sunar lho kaya topeng waja kuwi delok. Gosong awake ngono. Wah, kuwi nek diklenthek ketok kebagusane. Kuwi wis paten kok diklentheki piye to kuwi? Rumangsamu solatif apa piye? Terus nduk. Terus kadulu babar cahya pingar etopil nyata sanyata Kang ramane Mas Sigit nih Pak Sular. Anak mantu elok. Ampun kesupen man. Bijang menapa mantunipun? Jan elok sing nyiter Pak Sular sing ngendang ki Congyang Gendang Sasongko. Berarti mbok aja ngelih-ngelih jeneng to. Kuwi manten anyar lho. Lho kowe sida dadi mantune Eni ta, Le? Wah, alah ya wis. Selamat melahap. Bahagia melahap. Lho, anake Eni iki yo anakku e. sanyata titis Marjo ki. Oh, Dwijo kok Marjo. Oh, ngelih jenenge wae sak penake dhewe. Aku yagamu sing tak apali ya mangun gong tok kae kok. Iya. Wis liyane ra apal aku. Lah nggih. Kowe iki ngangger metro terus dikancani Mas Garong iki. Gareng, Lah, gareng. dene nek disilih jenenge ya Ya ora gelem. kok garong kok diguduk polisi. Aku ki sing tak apali iki mangun kali Roy Martin iki tok. Pak Diratin Roy Martin. Pokoke yang ngertin lah ya Martin. Ya. Gandarum cepaka mulya sayekti ingkang karya Yaning talaga wadian. Durung rampung kok dientekke. Nggih. sampun Gumun Niki ra wis- kowe, gumun ra. Piye? Semarang ki ibarate saiki dadi kota metropolitan ning Ah. Jineman isik do kersa. Luar biasa apa ora? Lah nggih. Oh. Kuwi rampung kok jam 4 kok usah ditutup saiki. Apa nih sing jam 4? Lah jenengan lha iki kok wayangane no. Lah kok wis arep jahning yahning apa wis arep tutup Lah, saiki. lah biasane ngono kok yang tayupan kae. kok. Lah ning penake ngene iki lho Mas Pilok barang ngene iki penake. Ah. Niki anu wonten malih. Menika saking Pak Jumiran kalau sampun to, Jumiran Sarkara. Saiki wonten ngerani eling-eling Banyumasan. Iya. Sing bawa sapa? Kula nyuwun ingkang bawa Mbak Supahmi Ating. Ayo. Wah, lah iki.
Diaturke sik. Mangke bibar niki ngaturi Bapak Suparman. Iki ngadeg, Nduk. Ngadeg no. Ngadeg no. Yang nggawa mik iki mik. Wah, yes. Yo, dibawani sik. Raden Arya Werkudara. Mas Gareng tak dapuk dadi Werkudara. Oke. Golek kuku. Oke. Nggih niku. Lah wonge karo kukune gedhe Ya ning kukune. jagung ya kukune dienggo jagung. Mosok kuku karo jempole gedhe kukune iki Apa menawa pas kena lara anu kae? cantengen. Gajah ngono kae. Cantengen ngono kok. Ayo. Tapi Gidarjo. Oh. Wes. Yo. Kene. Menika kula kintunaken dhateng Pak Tri ana Ketua SBA sedulur Bayu Haji. Wah, Para kadang sedulur Bayu Haji, Mas Narno, Mas Punjung, Pak Tri matur nuwun kula kintunanipun lumpia sampun kula tampi. Matur nuwun. Wis jane lak Pak Tri iki ketua SBA to? Ah iya no. SBA niku lak sambatan to. Wah. Nyae ya. SBA ki apa? Sedulur Bayu Haji. Oh, lah ngono. Kuwi komunitas penggemar wayang. Tak kira SBA ki sambatan. Nggih muga-muga dadi komunitas yang beretika. Betul. Iya no. Jadilah penggemar yang bijak. Nggih. Aja terus dupe sing ora nembang dudu gemarane senengane terus kabeh dianggep elek. Nggih, wis kuwi Gojek. penggemar kuwi penghancur kuwi. Gojek ning panggung barang diseneni aku. Lah iya, wis pun ben karepe mbok menawa kuwi dening Gusti Allah dadi jim dikon nggodha ngono ya. Iya. Yo diaturke. Kosek. Arep nguyu to, kok sikile dijunjung siji. Mangsamu kirek kowe. Werkudara. Oh, Werkudara. Aku latihan ki sok ulang tahun ngesti Pandhawa lakone Werkudara Gering. Iya. Wes rame pokoke. Iya, Werkudara Gering ning ndi parane? Ayo, Raden. Ya. Raden Haraya Werkudara. Arep nyandi, mriki lho. Pak Fahmi. Dalem. Panjenengan iki biyen nganti sayane swara ora tau malih. Nggih pengestune, Bos. Ajek ngono wae. Nggih nika manut dawuh Bapak menika. Kowe ngopo, Mas? Mau ora ana wektu ngomong-omongan karo Fani. Lah piye ta nek? Sikile diangkat siji tinggal ngobrol ki. Lah ya didangu dalange kok ya. Tutuke, Pak. Nah, Nyata lamun satria sik to. Bos. Apa ya ana niki lho. Napa nggih wonten Werkudara kok ngempit mbako? Sik coba. Apa kuwi, Mas? Suket teki kowe. mangsamu nyanyian apa piye? Menengo wae to wong iki bonse. Bonsai. Tukule ning kene iki oyote. Lah wae. Nek ayo. Jare kok Fahmi. Ayo, Wah! Fahmi HRR. Apa tuh? Horor. Ini tak SGR. Apa ki? Seger. Ah ning STT. Apa? Sethithik. Ini kan CTK. Ora lucu awas apa iki? Cantik. Hah? Cantik. Ah ning aku GLM. Apa itu? Gelem. Aduh. Satu gale terus balik ning TLK mau. Ya, Mbak. Nyata lamun satria Jodipati Namanya apa? Iki Werkudara golek sinyal iki ngene iki. Kok kokone diupeng-upeng ne? Iki pusaka Mas, iki golek
pusaka ki ya iso mateni iso nambani penyakit. Dadi golek sinyal penyakit Fahmi ana apa ora. Ora ono, sehat kok Mas. Alhamdulillah. Sehat ya. Sehat. Ya. Jenengan nggih sehat to? Ora sehat apa cicilan bengi-bengi ngene kowe. Oh, lah nggih kok ya Penting sehat pecicilan. tur waras ngono wae. Sehat Nggih. tok, sehat aja waras. Edan mau piye. Yo. Praku saka luhur. Kukune iso malik. Iki lek kuku le. Kuku kok iso mencolot. Lah kuku pasangan iki sing dicekel iki gedhe lho, Jo. Ngene iki ora marake ngewuyi-wuyi. Golek oksigen wiwur udarane sesek ngono sentae. Nonano, ya Pak. Gedhek Simbara jajak Cengengesan ki golek pangan mbok guyu tok. Kowe ngerti aku disiksa ngono seneng kowe. Bangga kowe. Bangga ki apa? Bangga. Wis pito bongko. Bahagia. Ya. Yen ngendika gereng pindak kuntur. Piye Werkudara? Darsini. Arimbi. Sing Udara goleki. sing ana Darsini kok Arimbi ra melu ngono lho, pamit ngono lho. Sing senengane kok protes. Dasar satria. Ngapa kuwi? Biasane gong-gong ngono lho. Wes lah muni nguk sampean nyeluk. Dari sini ya mau. Oh, wis ta. Wes. Prawira Rama Heling. Heling kula eling. Yo, Mas Pandu. Tunungane senapati.
eling-eling. Matur nuwun. Mas Gareng. Nuwun. Ngaturi pepunden kula Bapak Haji Suparman MTB. Nggih, Pak Haji Suparman. Monggo pareng ngopi narak. Ka, ayo kowe ngadeg Nduk. Monggo metara. Pak Haji Suparman. Yo. Saderengipun nembang Pak Suparman dalemipun pundi? Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Nuwun agunging panuwun dumateng kadang-kadang sedaya khususipun kadang-kadang saking LPMK Kecamatan Banyumanik. Banyumanik. Ingkang sampun nyong-uyung menika Mas Gareng. Alhamdulillah matur sembah. Acara ing dalu menika Matur sembah. kadang-kadang LPMK Kecamatan Banyumanik dalasan LPMK Kelurahan Sekecamatan Banyumanik. Mboten kata lumen ugi Karang Taruna Mas Yusuf CS ingkang Anu nyong-uyung. naminipun Karang Taruna napa mriki, Mas? Karang Taruna napa jenenge Mas Yusuf? Nah, nika wau. Napa? Aji Soko. Nah. Weh, Abdi Saka. welak. Sukses. Lan ngapunten Mas Gareng dalu menika panjenenganipun Bapak Mariono radi saya tasih wungon wonten wingking menika. Mboten napa waton tasih nenggani. Oh nggih, tasih mengki mugi-mugi ngantos purna acara Amin. menika nggih. Amin. Pak, kula pertanyaan kula panjenengan niku daleme pundi? Sumur Boto. Nah. Iki Lagi terus napa melih? Pak, karo klowor pundine. Aku ndek kanca ning kono jenenge klowor e. Pun nika pun pindah. Apa pindah? Sumur Jurang pindahi. Pak, niki jenengan wau ngersake lagu napa? Apa ya? Loh, Ngono Monggo. mawon, napa gubuk asmara mawon? Gubuk asmara. Nggih. nek ditayubke. Monggo. Mungsuhe ugel-ugel iki. Pak Parman, Pak Suparman, Nih, aku dijak omong apa ora? Tak, aku timbang diseneni tak sawere dhewe. Niku nggih tiyang lho Pak, dikira kok anu apa kuwi Tak sawere pathok. dhewe. Oh dikira pathok. Manten nuwun lho Pak Parman, mbok ngene Iki. iki. Dek. Lah ning kono to, tak kira ning Ngene iki. iki mau sapa sing liwat terus ning mburi mau. Gubuk asmara dipun bawani nggih Pak. Nggih, Pak nggih Pak Parman piyambak ngangas to. Kula mboten apal bawane. Sing bawa kersane niku. Niki entung jati ya gen bawa. Iya. Gubuk asma. Pak Parman gubuk asmara ora apale gubuk aswaje, aswaru. Ora. Eka Cahayu. Dalem Pak Bayu. Ndang bawa. Nggih. Kok gubuk asmara. Nggih. Pak Parman digandrung. Kula. Lah iya. Pak Parmanku. Wow. Iya iki. Pinter. Aku wengi iki ana kene. Dawahe suku, Pak. Cakepane Oh nanti bosku keju. Wengi iki aku ora turu. Ngoten kok ana kene. Oh, Pun ngerti. Tapi mengko kan turu, Mas. Nggih. monggo wengi iki ora turu. Pengiki ora turu. Ah. Weng Mas Yusuf jenengan foto, Mas. Wengi iki ora turu. Ya, Kak. Lah kok ketok angop. Sebab Kok iso tekan angop lho, iso? rong dina ora Rai. prei. Angop yo. Pak Suparman ayo Padha muka-muka. Ora sik to. Oh, Ngapa gandrung dijak dolan kok. Aku tiba taringmu lho. Ayo ki ngojo sirik ngono lho Pak Parman lho. Pak Suparman ayo dolan
nyang Semarang. Semarang. Elak. Monggo Pak Parman, Gubuk Asmara ayo tayubke Mas Pandu. Yen lewat aku kelingan
apa? Nganggo turan barang. Pak Gareng dadi jerigen. Lah iya. Dirigen ya, dirigen kok dirigen. Sing ngabani. Pada banyu apa? Ngabani. Pakde, sing dodol sate urung rampung rene. Joget urung rampung kok. Lah yo, matur nuwun Pak Dieng mau sampun sawer lho, matur nuwun Pak nggih. Ya, dialirine. Ya. Monggo. Cakepan sabrone Terima kasih. Matur nuwun Pak Parman, matur nuwun. Pak Di Parman. Pak Parman. Sehat nggih, Pak? Alhamdulillah untuk sumbangan swara Nggih. sakolahe saka Pak Haji Suparman. Beres. Wah, jan. Yo tutuke niki enten wah nawara akeh banget niki. Nggih, Wonten iki aja lungguh sik. Kak, sapa sing Bagianmu, ngongkon Pak. kesususan angkrem iki apa to, Jaki? Netes kuwi. Pak Parman wis lenggah ya aku ya melu to. Wilujeng dalu Mas Bagong. Bagong. Selamat malam. Malam. Saya Dimas Setiawan saking Tampo Mas. Oh, kirim salam kagem sedulur kula kemawon ajeng nyuwun lagu Gelo lali janjine kalih Lewung. Nggih. Iki saka Semarang tlatah rada ngulon iki. Nggih, Tampo nggih. Mas. Niki enek meneh. Nyuwun suketeki. Oh, nggih. Nggih. Wah, iki wis Ampun mulai kok paham. suket teki, suket ceki. Ya ora. Ning anu sik nyun malik pelok sik, malik pelok. Ayo, Mbak Dini jumeneng sik. Nah iki lho sing tak adani iki lho. Wah, iki. Ya, ini Mbak Dini. Simbang 5 rial, pangan Pancasila. Semarang kumandang, apa terbakuna. Suasana rame, rakyat gede hatine. Ning Jawa Tengah, mesti terhambangun. Jero kota, ngati-so, abetito midoyong. Simbang 5 piguno, upacara. Yo, halungan main. Simpang 5 rial, makan Pancasila, Semarang kumandang, ternyata serbaguna. Suasana rame, rakyat gede hatine, ning Jawa Tengah, wis terhambangun. Jero kutha, tengah desa ngati-so, saben dina minulya, Simpang 5 piguno. Upacara keperluan umum, Simpang 5 rial Indonesia. Iki sing diarani tiba wancine kowe ya, Nduk. Mosok sewengi ora nembang blas, mosok nonton wayang kulit nganggo gelungan iki. Nggih, Bagong. Bagong. Ya, tak nyusul Mbah Ti ya. Nggih. Diderekne mboten. Ora, aku Mboten. mlaku dhewe sik cekak. Oh, Wis lho Mbakku kok gelo. ya ora sik, iki ora sik, ayo ben ora gelo tak takon jenengmu sapa? Nggih, ndedek pitepangan nggih, Bagong. Iya, ndelek pitepangan kena wong ki apa jenengmu sapa? Kula Dini. Dini Hari apa Dini Di Dini sapa? Lah pripun kersane?
dinikmati, dinikahi, di Wis ditarik kuwi, Mbah. Gelem ndang, mumpung ndang itu sing nom ora dangdut. Ki golek perkara tatoane nyawa. Wong ana canem kok kalu wong tuwa. Dini, kowe kudu gelem. Pripun? Oh, Pak De Gareng mobilnya banyak loh, ada 4. Apa iya kah? Heeh. Mosok. Oh, kowe kudu gelem. Mula sok dolan. Mone papat wis tak dol loro. Apa tang? Iki. Tambani saka tatang. Ora, iki wakil, iki bojoku tang. Onye wae. Amsia, ya. Bosone apa, Ce? Hah? Boso apa? Boso Kuwi Mandarin. aku dhewe ora mudeng kok. Iki Mas kok tatang. Ya nggo jenengan diasta sing. Tang, thank you tang. Ah, ngono. Dini, halo. kowe nembango miturut kowe sing paling mbok senengi tembang apa? Memanik ya, Nduk. Nggih. Ya. Ya, iki kena mergo ki Banyumanik. Banyumanik nggih. Ya, dibawani Mas Bayu. Ora sekolah, isih sekolah. nggih, Neng ndi? tasih. Neng ndi? Kula kuliah wonten Universitas 11 Maret. Nah, jaluk sangu, Din, jaluk sangu, Pak De Gareng. Nggih, nyuwun sangu, Mbah. Ah, sing 100 mah dikeke nggo sangu. Oh, sangu. Cuma lho wis entukno kok. Damel bayar kos, Mbah Kung. Heeh. Anakku dhewe ora tau tak sangoni. Nah, Wis nyong, kok nganu lawange kos yo aja dikunci ya. Nggih. Loh, lah ngopo nek dikunci? Ya dikunci apa iso mlebu kos? Oh iya. Apa bocah wedok kon penekan? Kowe nyuwun pangestu karo Mbah Gareng, Nduk Dini. pripun? Putrane Mas Gareng iki wah dipangestoni bapake saiki dadi dokter kabeh. Nyuwun pangestu, Mbah Kung. Ah, Ya, kowe jikok mau apa to, Nduk? Kula Fakultas apa? Jikuk pit. Fakultas Keguruan. Oh, calon guru. Amin. Apapun itu baik waton mbok tenani ya. Nggih. Ngono ya anakku kae dadi dokter bonus kok. Lah iya, Bonus. anake. Oh, mergo sok praktek ngobati bapakne dhewe lho. Mau cita-citane jare arep ngotopsi bapake kok. Otopsi niku pripun? Sapa sing durung tau disemprot iki? Praktek kono ngotopsi. Masa udah ngalap patiku kok do ana. Oh ya dipijit di anu. Nduk Eka, sembuhkan ben kok. aja nesu Mas Nggih. Gareng gandrungan sik dibawani. Oh iya. Duh wong bagus nyilih bawani Damsari kok bajute memane. Bawane nyileh. Heeh, no, sing dibawa sing bawa awakmu. Lah kok gandrung. apa dini hari iki sing kon bawa. Wis ora enek encone Dik. Nduk Dini rada Helm. sing gandrung gen Eka, sampe rada Oh, mundur nggih. sithik. Eka Kula gen mundur. Heeh, gen ngladeni. Nah, kuwi gen ngladeni. Ah, bola-bali kepethuk lampu taman. Mbok wong ki bersyukur to, Pak De. Entuke sapa ki kudu bersyukur. Ben wis pokoke kowe tetep tak anggap lampu taman. Penggemarmu nesu tak tataki pokoke aku. Iya bener aku lampu taman berarti menyinari hatimu to? Betul. Lampu taman nyoroti Jim. Ngono lho. Jime sapa? Ya ora kira-kira aku. Sirik lu. Gua kan Iya, baru Kak. roman. Bawane nyileh. Iya. Ama perane kakung yo nyileh piye? Ngono ta? Lah piye? Do wong bagus to? Heeh. Kenyataane iya. Kenyataane bagus. Ora kowe iki di antara sinjen sing tak tresnani gur kowe. Tenan apa iya? Mergo ya sing gelem kowe tok. Bareng gegerku mok demek rasane Ngapa? ISIS. Loh, iki drampok kok mosok gegerku dikei fresh care. Apa? Iki lho, Oh, Rizky Subekti. Ya, Nduk. Yo, Ya, duh, wong bagus. dah wong bagus. Ono apa yai? Ono telek. Anu, Mbok romani sing apik. Sikil kuning dak telek. Ora. Aku ki ora seneng karo kowe ora tak mong pokoke. Iya, iya. Tengok ndi? Teko Simpang 5. Papujaning ati. Oh no. Oh, iya tidak ada apa-apa. Ya, terusnya. Kaya ngene ta bareng. Hah? Aku iki anggere nembang kok sing apal sak larik tok lho. Pecenganku kuwi. Iya. Neno. Kaya ngene wong nandang
Eka. Iya Roma. Eka kok betul Roma. Iya, Eka anu Mira. Kok Eka Mira kok bis. Eka yo karo Pleki. Oh Pleki. Gimana Pleki? Iki Roman Kirik iki. Wong Eka ki yo sapa aku ngono. Oh iya. Oh iya Mar. Ya ora to. Ayo Eka dan Mira. Iya. Mari kita ke sumber bencana. Ya ora kek. Meneng ngono. Lah umut tak kira gentinan jenengan ning kene. Lho yo ning ora mlaku sik diatur kok. Apa to wakku? Pak Tri. Badhe mbucal teng ndi? Wenyek padake batang kucing arep badhe dibucal. Eka ku ya menyek. Niki lho kula ngesaki tisu. Oh, tak kira. Duk, lambemu karo atimu ra padha. Padha. Kowe arep guang aku kowe. Enggak, iki lho nek regetan wong aku ning ndi wae Kowe sakwise kepethuk Patri karo aku sia-sia. Ora. Biyen Sakjroning kita apa saiki kita apa? Biyen kita kethek saiki beruk. Ora ngetoprak ora patheken. aja nesu terus to. Lah aku duneke ketheke. Lah apa ora iya? Lah apa ora dudu panjenengan ki kok iso dudu. TLK. Apa? Telek. LC. Apa ki? Lencong. Ya Kak. Lah tak andeni kuwi ket mau kok ora nyaut. Iso dikencani sik. Eka, Dalem. bareng aku ana kuwi nyawang kuwi. Nyawang dini kok ketok ayu dini. Pancene aku karo Dini ki lejane padha-padha ayu ning akeh kono trae. Akeh iki. Akeh kae. Ning aku tetep milih kowe, Kak. Aku moh. Kuwi serik lho, kuwi nyerekke lho, sithik ning nyerekke lho. Lah aku sama siapa? Nesu aku lho, budar karo budar sini. Apa? Karo budar. Mah si jan sewengi begogok tok ngono kok. Ora ngadeg blas perlu ngatur aku wae. Wah wis ajenku kok aja diganggu. Mengke ngremo jam 1. Oh ngremo. Heeh. Oh jos ngremo. Jam Bar tayungan kok ngremo kok sirik-sirik. Pokoke anggere Mbak Darsini ngremone sak senenge kembangan ngangkat sikil. Lah ngono geblak. Engko bar iki sino Mandarin. Ya Kak, tutuke. Apa mong? Ayo. Apa mengewakku dhewe. Hop, ganti Dini. Ayo Mas Gareng karo Dini. Coba ganti. gandrungan. Minggir. Ora sia-sia kaya ngene manyuk manyar susu. Ora kena nyenggol. Wayang ki tontonan ya tuntunan lho, ora makmek-makmek. Tapi Yo. profesional gak apa-apa, Dek. Gak apa-apa. Ya Nduk. Lah, Nyapa Din kowe kaget to? Nggih. Aja wedi kuwi ya padha awake dhewe lho. oh. Yo ngarep ngundang bawa ora ndang bawa kok. Kowe engko tak wadahi tas kresek tak guak ning banjir kanal kowe. Ya aku anu balik neh. Balik nek aja meri, aku lagi roman karo Dini. Yo pleki. Bacutno Yai. Ampun mleding-mleding to Mbah Kong. Aku mleding dinguke kae. Ah, sapa ngene Kak. kene nek wong ra dihargai. Kak. Kok mau diwai pledingan rumasane piye? Kak, Dalem. pas mleding ya ono presscan. Iya, ndi? Kuwi Jangan. Mbok oleh si presken besok nggak bisa dipakai. ora terus mlakune ngesot. Yo. Nek malah apa kayak adem. Ya Nduk. Nenoe. Iyalah. Ngene ayune kok arep entuk Fauzi. Ora krungu wis micek ya. Awak mami. Ki jane bangsane apa kabeh to? Aku kok wedi. Roman biasa wae. Ora ana ketoprak roman kok diubengi satpam wedok ora ana. Ora itu melu. Yo ganti karo ikane.
Memang kita ditakdirkan untuk bertemu. Janganlah kau memilih hati yang lain kalau ada hati yang pasti. Ya Allah. Kuwi rungokno kuwi. Rungokno Sumar Bagyo. Wis kebuka yen ki asli kok. Wis sunah. Aku wis menyinggung identitas asli ngene iki wis ora iso bergerak. Marah nih, marah. Ya kena ngundang apa ning aja jeneng asli to. Lah iya, Sunar Bagyo. Sunah. Loh, Oh, maaf. Kuwi Sunar sing Mbak Nur. Ayo Kak, tutuke Kak. Besok kapan? Ketekan. Dari Bu Bami ketekan. Ketekan. Nenoy. Jejer lan wong telu. Kowe mbok enom iki mbok tuwa ya. Aja rebutan tuwa, mengko lak tuwa dhewe. Kowe awan aku bengi ya. Lah terus turuku kapan? Kok awan bengi. Nek sore. Lho kok ora wong bojo ki ya sip-sipan to. Sip-sipan. Satu hari 3 Nek kali. bareng ngoten mboten anu. Gak sedeng lawange. Ya kayak ada waktu leren to Mas Gareng to. Mas Gareng ciri khasnya anggar sikile diangkat siji kuwi turu. Napa niku? Terus aku mbok padak ki apa kuwi? Sikil diangkat siji turu ku mangsamu ki. Monggo tutupno ayo dintekke. Ayo Kak, ayo Kak. Beta Upama sira, ayo. Wah, kowe iki saya kondang, saya akeh penggemarmu, nembang kok mesti lali. Ya Kak. umpama sira nakoda. Yen aku nakoda ana apa iki, Kak? Tanpa prau. Wah, yen apal cepete ra jawab. Sasat darat den jolotri. Ya sakarmu. Ya wis sakarmu. Jolotri. Wis sak ununimu. Saunimu wis. Ing jolotri. Nyidam sari, yo. Nyidam sari. Yo, Nduk Dini memane diaturke. Monggo langgam sik. Nggo sing angka loro irama jaranan. Aku Nggih, ngene oke. ya, aku tak jogeti Dini, kowe engko ganti jogeti Tatan ya. Apik kuwi jogetane, kowe lho Apa tau iya? apik Tatan. Tan jogeti Tatan. Kene le, kene. Ya engko. Oh ora lho, gen ketok gosonge sik, ayo. Ayo kene di kongkon saudara kembarmu. Iki anakku lanang pirang taun ra ketemu cah iki aku. Iki bapakmu to? Bapakmu Mas Tatang. Ayo. Ora ngono, bapak putih anak ireng ya pas ya. Ya, Nduk. Joro sandok. Mong sliramu, ya. Mung sliramu kang
Sing ndang putrane iki iso jebles lah ya. Iso tuwepak ngono iki. Kakang Adi. Templek.
karo sing kendang Kakang Adi. Lho aja ben-ben. Iki Sunar ki diono wayang kulit mesti nonton. Nggih wong ku ya penggemar Nek wayang. gumunku cah loro Sunar karo iki ra tau akur arep kepethuk padu. Nggih, Jos. matur nuwun. Jos ya. Mas Gareng. Apa? Iki enten anu WA ingin mlebet. Nggih Mas, nggih Mas, nggih Mas. Napa ngersake Wakil saking keamanan Bapak Polisi Sobirin. Oh. Badhe dono swanten monggo. Ah, Monggo Pak Birin. Pak Badhe Birin. nyekar menapa Bang iso diiringi gamelan. iki orang tersabar di dunia, Sobirin. Pak Monggo, Sobirin. monggo. Wah ya Nyatoin taing kutha Semarang. Beliau ini anu ngastor Pak. Ngastoripun dinesipun Polsek Banyumanik. Polsek Polsek Piti. Banyumanik. Luar biasa Pak Sobirin. Matur nuwun nggih Pak Sobirin. Ini Padalang nyuwun sewu. Niki kula napa? napa ya? Bedhe jaranan ngoten. Jaranan sing pripun? Nggih. Tresane sing pripun? Sing pripun Pak? Sing napa? Sing napa? Sing kados wau. Dalam. Napa? Oh, kuda Oh, lumping. kuda lumping. Kuda lumping. Lah, Mang kuda. Mas Nanda iku. Nono niku. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda Tapi lumping. sebelumnya kami mengucapkan terima kasih pada Bapak Kapolsek Banyumanik, Nggih, Bapak dan Ramil Banyumanik, nggih. serta rekan-rekan semua yang pada malam hari ini masih tetap berjaga untuk keamanan kenyamanan Amin. di Kecamatan Banyumanik. Amin. Sampai dengan saat ini masih tetap aman, kondusif. Terima kasih untuk Amin. rekan-rekan Linmas juga yang ada di tempat parkir motor, tetap kondusif. Terima kasih untuk Komandan keamanannya. Nggih, Luar saya biasa. mewakili dari rekan-rekan semua atas permintaan dari sesepuh-sesepuh yang ada di sini Nggih. untuk main kuda lumping Nggih. katanya. Dari Nek- tadi biar rame. Nggih, niki Nyuwun sewu. nun sewu. Nanti biar diladeni kali kan kanca-kanca abdi niki niki geragap-geragap, Pak. Mergo garapane iso ya, Le. Ah, ada suatu Nggih. perjudian. Nah, Permainan. Ayo main ki judi. Ini beda kuda Oh, lumping. beda ya. Oke, Yo, siap. nggih. Oh, monggo. Yuk diatur kita. Ya. Ada suatu Permainan unik sekali. Orang naik kuda
Dan tepuk tangan untuk perwakilan saking Polsek Banyumane. Wah, dari lo tenan. Wah. Bareng jadi aku melayu aku. Wah, mau ta Dek ngetokke apa jenenge nyawere nganggo mulut. Oh, dadi. Oh, disuwuki. Wes. Wah, jane lo tenan iki. Lah iya wis. Wah, wis piye iki nek. Pak Sobirin mriki. Kepengin komunikasi aku. Ndelok nih, Mriki Pak Sobirin. Pak, dengan pakaian yang begini penjenengan asline pundi? Pon, lah pundi? Asli pundi? Kalau saya aslinya Timur Tengah, Pak. Timur. Bapak Jawa Timur, Ibu Jawa Tengah. Oh, nggih Timur Tengah nggih. Enten daerah Kalau Jawa Timur. Bapak asli Ponorogo. Oh, kalian ini tonggo berarti. Nggih. Pak Sobirin, Nggih, siap, Pak. panjenengan apakah bangga dengan seni reoknya? Alhamdulillah kami semenjak jadi anggota Polri, Pak. Nggih. Kami sangat mendukung sekali namanya kesenian, Pak. Amin. Tepuk tangan untuk Polri. Ah. Tegese ngeten Mas Gareng, berarti beliaunya itu sudah mendarah daging. Ya, Gitu. iya ini. Makanya beliau harus membanggakan senine dhewe utamane reok. Dan Loh. saya yakin seperti beliau-beliau ini kalau terjun ikut melestarikan budaya, tidak mungkin reok akan dimakan oleh Harga bangsa. mati reok milik Indonesia Pak Sobirin. Amin. Amin. Siap. Amin. Alhamdulillah, Pak, niki setiap tahunnya Nggih. untuk di Kecamatan Banyumane khususnya di Kelurahan Sumur Botos ini. Nggih. Insya Allah kalau Kecamatan Banyumas setiap apitan atau sedekah desa Ya. itu mesti tanggapannya wayang. Kita bejo nu nggih ten mriki to, Pak. Nggih. Wah, nang iki. Tesih nggih tasih sugeng nggih. Tesih. Alhamdulillah Kakang Alhamdulillah. Bejo. Mudah-mudahan dengan berkesenian, Pak, Nggih. kita bisa memajukan negara kita ini Amin. menjadi negara yang hebat, Amin. dengan maju tangguh untuk masa depan yang akan datang. Amin. Wis, Amin. contoh seorang polisi sing manjing ajur-ajur Pak Sobirin ini. Nggih. Wis Pak, masyarakat saya ora juga wedi. terima kasih untuk sampai dengan saat ini, Pak, Ya. di wilayah khususnya Kecamatan Banyumane Nggih. untuk COVID kosong, nol sama sekali. Hebat, Terima kasih. Tepuk tangan. Untuk warga Banyumane, hebat, semuanya, jos, sukses. Kecamatan Banyumane, terima kasih. Nggih. Selama kita 2 tahun berjuang melawan COVID, Nggih. Pak Dalang, jadi kita yang namanya hampir setiap menit, setiap detik itu ada pengumuman-pengumuman. Nggih. Kami berjuang di situ. Nggih. Sampai dengan saat ini kami mesti diberikan kesehatan, Amin. panjang umur gitu. Amin. Terima kasih. Itu Nggih. aja. Matur nuwun Pak Sobirin, Siap, terima Pak Dalang, kasih. terima kasih. Saya Terima juga. kasih, matur Sehat, nuwun. sehat. Sekali lagi terima kasih siap, untuk siap. Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil serta rekan-rekan keamanan yang sekarang ini masih bertahan. Mudah-mudahan sampai akhir nanti ini wayangan selesai, rekan-rekan tetap sehat semuanya. Amin. Terima kasih. Amin. Matur nuwun wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Matur nuwun Pak Para Sobirin. kadang pengarawit Ibu Waranggono kita diberi izin tepuk tangan untuk Polsek Banyumane. Monggo mana? Sampun monggo. Nggih, Matur matur nuwun. nuwun. Ayo. Saiki ana sing ngersake gelo, ayo. Mbak Fahmi gelo, maju sik yuk. Diaturke. Fahmi. Monggo Cak, ayo diaturke. Gelo. Gelo. Yuk, ya. Gareng. Hati-hati. Yo.
Gareng. Dawuh. Menika kula kintunaken dhateng Bapak Suprapto pimpinan Krawitan Indah Laras. Nggih. Pak Ngadinu Pondok Ungu tuwin para pamriksa lumantar live streaming Nggih, SBA TV. sedaya kemawon. Mesti kata lepat so kirang nyuwun gunging samudra pangangsami. Ngaten, Mas. Arep paring dawuh apa Mas Gareng? Nggih, mugi-mugi Banyumane dengan adanya gedung baru ini pelayanannya semakin baik, semakin maju dan masyarakat merasa ikut memiliki dan menjaga merawatnya gedung yang baru ini. Nggih, menika muga-muga iki gedunge awake dhewe dari kita untuk kita. Ayo Amin. diopeni bareng-bareng kita. Nggih. Bangun niku pancen angel ning luwih angel mlih sing ngopeni Mas Gareng. Ngaten, Mas. Nggih, menika ugi kula kintunaken dhateng Pak Martono ing Bojonegoro. Nggih. Amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Mas Gareng. Nggih, Mas.